Masri Channel. Monggo Mbak Ayu Tata. Mundur.
Ngaturaken gawe panu Pak Lurah, Bu Lurah. Iya, saged nempaken malih. Iya, mincing malih. Monggo terima kasih. Oke, panun Bu Lurah nggih. Ayo. Gunging panuwun Pak Lurah ya to. Yo. Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak, kowe ngajak ning tawang mangku nganti lingsir srengenge ana kene, ana kene aku kowe yo tak esem-es rambang salah bermansa. Yo. Jan-jan iku endi? Dirana Joko Piyati. Ketemu Mas Pariman. Eci Kiwir. Ati dosa. Langsung senyum manis karo adang mudo laras. Manis. Laras. Mamane sugeng monitor, mamane ya. Mamae Putri. Mayongki. Lo lo lo. Udah laras. Rondo sagungan wae para tetangga mudha laras. Waduh, waduh, waduh.
iramu wis tak aturi. Golek bojo sing tresno walah sejati. Pungkasane sliramu digawe lara. Ora urung saiki nek kowe rondo. Nanging piye atimu wis kepancen. Ibarat ora bakal dadi seko. Mula ketentu iki tanpa umpama. Ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa. Matur suwun Mas Parmen monggo. Jam 1 Suwandoro. Nggone Pak Lurah. Mobil ke bareng monggo. Beksan sareng kula sagonto. Joget sareng-sareng. Mudha laras. Kong seduta umat linangkung dening lanang Maspur. Surakanipun kayu milu dendalu. Ahau, ahau. Pak Lurah kan gak baru beli, duit kali Pak Lurah. Manis deh, kowe pade manis. Tambah manis, yen ora seneng lamis. Yen mesem manis, kongkole madu. Soyo piso rontoke jantungku monggo Pak Lurah yo ganteng Pak Lurah pancen ganteng iya cocok Pak Lurah ganteng tambang ganteng yen ora seneng mantep oh spray Pak Lurah kok ya kang saleh mas ramine gempol betul. Hati ronce-ronce setengah mati Pak Lurah tresno kowe. Yo Bunda pasar turima yo atur neng Surabaya. Aku ngerti Pak Lurah seneng aneng gede. Hati iris-iris aduh dek aku lane Pak Lurah. Oh,
aja. Emang lidah tidak bertulang, berjelat lidah iku watake wong lanang. Sehat, sehat larang legane lho. Tahu, mata tembus mingguan.
Bote mong pengen ketemu ayo adyan ado tak parani mong nuruti karepe ngati jane ora tresno kok ya kandha sing prasaja aja kawe gelati aku ora bakal gondeli. Kaya ngene lelakonku pengen ngomong kok dadak ketemu yen pancene ditinggalke gawe kelara bisa lawase. Coba pak duetnya karo sing dhuwur kae. Sampean sing beksa sing dhuwur ben duet. Mosok kae mau ra nyekari pengewo aku. Ayo Mbak Raini Kus. Ayo yo. Sing kemayu. Ea. Neng ngendi nggon kunggoleki. Apa rapote nuruti awas karepe ngati yo bareng sa pancene ora tresno kok ya kandha sing prasaja aja kawe gelati aku ora bakal gondeli. Selamat.
Bupati, Pak. Diman.
Monggo Mas Cendol, meja ngatakan saking griya. Ayu pepujanku hati suci mong kangen Mbak Atun asik. Wengi tak ati-ati aku tetap nunggu Mbak Atun bali. Rasa kangen rapi sumari amung Atun kan bisa nambani. Tresno sisa. Oh iya, Mas. Mbok pisan-pisan titipe duit ngono to, Mas? Ya gampang. Titip tresno terus lho. Gampang kan dhisik tresno terus. Aja
musik terus digoyang. Rina wangi rapi seburu yang kelingan selalan kuyumu masukin. Diwano, sesara kang muda laras. Yo, lo, iye. Wayah wengi, utan krimis. Ra uwes uwes aku pilih Mbak Tata tadi sok singgonku nangis wong sing tak terus nani teko ninggal ake aku suweng troning uripku yen ora bakal ketemu yo sumiliring ugi mangke wonten maskur nggih ugi jaga bayane jati tak apet agami laradaku liwat tembang kangen muka bisa dadi tombo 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 kangen iki nandang uyung rino wengi hey muda laras putra usaha jadi jaya tresno apa panten sliramu uwes ora kroso lewat tembang kangen aku titip sayang
tresnaku pring sliramu ora bisa ilang. Apa lali apa pancen medrene lewong to udah laras. Masuk dadi lewong atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu dadi laku godo ati rinten siang dalu suwegon ku ngenteni lewong ea tinggi antuk jampi tak gendong kemana-mana tadyo ati nyawiki nadyan apa tak lakoni awe batinku wayahe wayahe pengen mangan rasane kaya ora doyan pengen ngombe rasane mandek nang kulo wong abagus kembang jiwa ragaku iki mung melu aja gawe senterawak kok rasa kuyumu lan esemu lino wengi mengkewe kangen hatiku tak
lali lali malah kaya malelo tak endani tansah katone moto rasane ana badanku pengen mangan rasane kaya radoyen pengen ngombe rasane mandek nang gulu wong ayu kembange jiwa ragaku aja gawe bingung rasa kosong telo cinta kanggo tambah kangen sing tak rasa tak ning dong kaya malelo tak endani tansah katone moto lilo jane-jane aku wis lilo masih nanging ati iki ora bisa nampa saben lingser wangi waya bus ale-ale Ponorogo sampun kliyasan. Wangi wangi wonten kembang tresna delo. Banyu langit nggih. Yen sinawang ana netra wong sing ora nandang Kresno janur kuning lengkung-lengkung sapa wong sing ora nandang kuyo monggo sing kono ya tenan. Gak aku nek kalah mulih aku.
ngono kudu. Lah iya sing banter kong. Tresno iki ora Thank you.
Sumpet Pak Joko Boyo Dono Swanten Mas Ipun Pak Joko Boyo Pak Iman yeah, make persiapan yo. Bebasan orang nuntur kebebasan Jene kurang suki katanya nih Nangi malah gawe bingung Dan desa sholat bawah nih elai Gendi sing jawi bunga susah tak lakoni. Hae, jane menopo sing dipatosi kajari nulakan suci dede bondo dede rupo yakti Joko
opo kabeh lelakonku kowe teko larani batinku ora tansah kaya ngene kotan sana longso utan tangi sasat saben dino takon deli tak tracrani orang iro tata ngapusi nangis hatiku nangis longso Mas Robin Sekuriti hati keseso sarangan muda laras putra usaha video syuting oke Makaryo sound system jadi daya yo opo kabe lelakonku yo ngene oma pesta ana tentrame ati kutan sana longso utan tangi sasat saben dino takon deli tak tresnani Malipur, mangke saged pemengen malih, mangke siang malih. Sarang kula sakonco muda laras enten kekiranganipun nyuwun ngapunten. Akhir kata wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.